Rotun wake. Faminha mongko iku setengah sangking kasirah wa huwa asrofuha. Utawi iki iku asrofuha mulya-mulyane majaril fikri. Yaiku faminha wa huwa asrofuha fikrotun. Yaiku mikir-mikir fi ayatillahi ing dalam pira-pira ayat Allah. Sifatnya ayat at-takwiniyati kang bangsa wujud, kang bangsa kauniyah, bangsa wujud sing kena mbok delok. Oleh mikir fi ajaibi masnu'atillah tegese ing dalam keajaiban barang-barang sing diciptakno Allah taala al-bahirati kang indah. Bahira maknane sing menakjubkan. Al-bahirati kang nakjubno. Wa athari qudratihi lan jejak-jejak utawa cara kiye kuno ku labet-labete kudrahe Allah al-batinati kang batin kang ora ketok. Wa zahirati lan ingkang zahir. Mimma bayani sayang perkara intasyara kang gumelar apa ma fi malakuti samawati ing dalam alam malakuti pira-pira langit wal ardi lan wa min ajaibil masnu'ati lan iku setengah saking barang sing gawokno sing digawe pangeran nafsu kate awakmu di antara keajaiban iku awakmu qala wa ta'ala unzuru madza fis samawati wal ardi unzuru angen-angen sira kabeh madza ing apa bisa mawati kang terjadi dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa qala ta'ala wa fil ardi ayatul lil mukminin. Wa fil ardi lan iku tetep ing dalam bumi ayatun ta pira-pira tandha lil mukminin kedhe wong sing yakin kabeh. Lan wa fi anfusikum lan yo dadi ayat apa sing ana ning awak dhewe sira kabeh. Afala tubsiruna ana ta ora angen-angen sira kabeh. Mun titik. Mikir-mikir ayate Allah sing terjadi ning langit bumi lan sing terjadi ning awakmu kabeh iku ya tawalladu minha iku dadi kalahirna minha saking hadhil fikrah ayan saud iki dadi timbul min hadhil fikrati sang ikhlas pikiran apa tauhid wal yaqin lan yakin wa hadza tafakkur tawi ilah mikir yazidu nambah wa hadza tafakkur fi ma'rifatika ing dalam oleh ngerti sira bidzatillahi ta'ala lan dzati Allah ta'ala wa sifati lan sifati Allah wa asma'i lan asma'i Allah. Qala ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Sanurihim bakal ngetokno ing wong akeh. Ingsun ngetokno ayatina ing propro ayat ingsun fil afaqi ing dalam propro pejajane dunya fil afaqi ing dalam propro pejajane dunya. Semua ayat-ayat kebenaranku akan saya tunjukkan di seluruh penjuru dunia wa fi anfusihim. Lan ing dalam awak dhewe wong akeh. Wong-wong kafir, cek Islam, cek munafik, sami mawon pada akhirnya ngerti ayat-ayat Allah. Hatta tabayana juga jadi jelas lalu gede wong kafir, apa anda usah temne Quran, apa anda usah temne wahyu, iku al-haq, iku sing hak. Wa min tamaratul yakini lan setengah sang buah yakin asukunu rai tenang. Nak yakin anane Allah lan yakin nak dunia sing mewarnai hanya Allah. Wa min samaratul yakin as-sukunu ta tenang ila wa'dillahi maring janjine Allah wasiqatulan percaya bidomanillah kelawan oleh nanggung Allah wal iqbalu lan madhep bikun hil himmati kelawan sak mampune cita-cita himmah lan cita-cita sing luhur madhep tok ala wahi ing atase Allah wa tarku malan ninggal perkara yasghulu kang iso nyibukno apa ma nyibukno anillahi sanging Allah. Warujulan bali fi kulli halin dalam saben-saben tingkah wae bali ila wahi maring Allah. Wastifrahu ta'atilan ngosongno ta'at fikti wa imardatillah. Wastifrahu ta'atilan ngosongno ta'at maksudnya ngosongno iku mengoptimalkan ta'at. Kalau saiki iku fokus ta'at, mbok fokusno fikti wa imardatillah ing dalam golek ridane Allah Ta'ala. Terus niki mulai bab-bab sing sangat kula senengi niki bab khas ulama. Terus kemarin kan diterangno apa fafakuru sa'atin khairun min ibadati fitina apa sana dadi mikir saat iku luwih apik timbang ibadah swidak tahun. Jadi nek kowe mikir rong saat berarti ibadah 120 tahun. Wis susuk timbang umurem lho. Umurem kan paling swidak luwih enak tepak. Oh, nah itu mun kula terangno nggih. Iki termasuk ayat-ayat utai dawuh Ibnu Hajar al-Asqalani sing sangat-sangat kula seneng. Kula wingi ngampun matur. Kula wingi mun matur dados sak api-api wong ahli ibadah iku tetep ana egoise. Iki mau misale dekne dalail itikaf ning masjid.
Wis pokoke apik lah. Tetep ana egois. Iku niat nang mati utawa setiap saat mati nang mlebu napa swarga. Ya wis ya apik ya saleh. Piye-piye kepen mlebu swarga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing dekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Sehingga wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong apik itu sudah tahu. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik pewayan ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Akhirnya gawe pengajian atau gawe musola-musola tinggal madrasah elek-elekan. Tapi bareng santrine akeh tenanan niku ora oleh. Kok nak tenanan niku mesti terus di manajemen. Daftare sak mene ora daftar oleh sekolah bareng ya aneh. Tapi nek ono zaman ngono ben benang kiamat nang. Tapi ajane kudune ora ngono. Maksudnya nek isih cilik iki pokoke ngaji, kadang ora, kadang ngaji. Tapi sementing kita iku gawe sarana no. Ngaji. Terus aja nolak wong. Mergo kowe engko nak kakean aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakean aturan, engko dadine nilayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana fitoridil mukminin, nabi ora oleh nolak wong mukmin. Akeh kakean peraturan mesti piye? Sing ngaji kudu daftar. Nek daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh nek cara ning agama. Nek cukuman ketinggi-tinggi sing ra jelas, sing jelas iku. Dadi agama iku ora usah aturan. Dan misale kepengen belajar tafsirnya kudu daftar. Bariku kudu hafal Quran 3 juz. Bariku bayar nyelesaikan administrasi. Gue rasa itu ngaji tafsir aku. Mereka dites barang. Malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede iku ya apik, tapi sing sifate wis bakasane harga diri. Tapi nek sing pokok ngaji kaya kiai-kiai iku gak usah daftar. Pokoke ngaji nek pas sadar, pas ora sadar ora ngaji nek ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoke ngaji. Nah, wong mukmin iku kudu mikir iku. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede ge monggo, iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiai-kiai sing ora gelar, sing nganggur, sing ngajine tak kober iku harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap saat. Bajal mahasiswa, wape takok hukum yang ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Ada anak kiai, kalau sering teng pasar, sedang tidak uang Gus, badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Kene saiki mbek ngadeg-ngadeg tak kok. Jukula niku Gus. Sing lanang anak mantu kula minggat suwi, jarene si megat. Iki jare anak kula megat jare ngomong dereng hukume piye? Hukume takon sing tidak pegat tu wong lanang. Telepon megat tenan ta ora. Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tang kredit yang biasalah yang masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia itu budi-budi sak Indonesia. Biasanya klaim sing wedok wis dipegat. Klaim sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja at-tolak iku wilayah syaud. Intinya dia hak pegat itu rak wong lanang. Ya tentu informasi dari cah wedok mau enggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya agak sing nakal, zaman akhir wong lanang agak sing bladus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon maca taklek. Mergo nak rada maca taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bladus gak jelas cenderungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam Ramuleh. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terusé iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bladus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sehat yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang ini jadi mikir, karena ulama itu mesti wali, karena dia ini sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu itu zaman Rongono Negoro, itu biasa wong liwat pendatang, nu ya rapi, suruh wong amen rapi. Kalau di tonggo tak takut rapi begitu, ada yang biasa. Iku jadi disek rapi disek, benak, kode mutin, kalau ada pegatan juga kode mutin, ditulis, mulai disek gitu ditulis, tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya, dan nak Mbah nak santri, rai-rai santri mondok maksudnya santri tenan. Mbok nak sing santri kok sampean ngalong ora pati ana contone.
Iku anggar santri iku ora oleh maca taklek. Jadi bangun ngene nak ngendikan tenggo. Santri iku biasane iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang luka mending ra jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan ngono. Lah iku nak nganti maca taklek otomatis cerai. Jadi iku biasanya dari bangun kalau nak IP Pak niki santri kula nggih boten sama stalin nggih Pak nggih. Mergo wedi nak ilang. Lah nak rai-rai wis bladus ngono. Wong pas akad nikah mripate jelalatan kon maca perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Jadi iku dianggep pemanasan no. Setiap saat ana masalah iku cerai. Karena kalau terang lah, kalau panjang fanatik fikih. Kalau niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan ya tentu Mu'in ya. Mu'in yang di Sarai Tarsihul Mustafidin. Alawi bin Ahmad Asegaf, Abdur Alawi ya. Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya muridé kanca akrabe sing aran Anatul Talibin. Terus kula niku gadah sarah Mu'in kali ya Anatul Talibin kalian Tarsihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Ini detail sekali. Beliau mungkin marah besar dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu tapi bikin masalah. Wong wayu kan biasanya wayu bonom. Iku bikin masalah ini. Sing lanang ngelepas iku rawani. Mergo duwe cadangan orang lepas yo wedi ya mendiamu sing wedok. Ya biasanya ku lawalah yo ora megat orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa? Surat napa? Ora ono apa? Surat. Wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi mboten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa surate lapor kiai apa ngamuk ora pati oleh tapi kudu ngamuk padahal kudu ngamuk salah jenenge Mbak dirapi wong rai ngono kok gelem misale jadine mboten ngoten piye sembawana wong lanang mblu wadus nang didi susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah ning Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masih ning perantauan wis katut wedokan kon nglepas bojo pertama kadang ya buat siji kenangan. Lanang yo lucu. Wes lali lagi eling kenangan gak kurang ajar to iki. Butuhe mau kenangan ora. Tapi tetep ora diurusi wis katut babon. Wah, repot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning arep foto telepon ambek IP-ne ambek mertuane sowan kula. Gua tenekus betul gua pegat bujuk kenangan asem mana kayak gua. Musuh itu terlantar. Nara cocok terus pegat, nara cocok nak untuk balik ini jadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, jadi wong lanang apik gua abut. Semoga ngaten riyen, maksudnya ngaten riyen itu. Semoga dunia film laku nu, repot. Wah serempet, sama ngono serempet. Lagi maksudnya ku awak dhewe ku mikir, mengenai cara kula. Kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Sing jelas cara kula wae ada bangun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa ana apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan tidak terjadi kan otomatis terjadi apa? Salah. Ya otomatis terjadi apa? Salah. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawek Gus, ngawek nong soleh-soleh, itu rasa bawa waca. Karena dari bangun mau, latihan omah-omah iku hati-hati terus santri ku nak latihan omah-omah kok tiba bojone itu hilang golek kancane bola itu kadang-kadang ngelangkai jumlah apa? Jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nak diwaca kan mulai bojo hilang.
memenuhi. Iya, yang biasanya Jawa-Jawa cumi. Jadi naib ya pinter, naib ya sangat pinter. Mereka penting ngarep kiai ini nurut, kan kiai ini mulai ayo kocok. Aku lagi ayo, ayo sembrono. Lah ya maksudnya iki bagus nane mikir. Saya Alawi ini ku sing Ahmad bin Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia mah di pengadilan dia. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana itu. Ya dadi wong lanang ora usah isi di ngono kelakuane ngono sak donya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur sewaya-waya wong Indonesia wis rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabe lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin talent di damel kata. Lalu kalau matur nuwun dari kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu. Maka potensinya kan tadi istri pertama atau yang kedua atau siapa saja itu kan potensi mbok mbarno koyok barang gantung. Fatadharuha kal mu'allaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawajah, tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah, tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lalu kurang ajar tenan wong lanang. Lane waduh. Jadi Allah nak duga ning bab iku Allah duga sampai wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa talaq tumunisa ngene-ngene terus ketika sudah wala tumsikuhunna dirarul lita tatu wa maf'al dzalika faqad dzalama nafsa terus wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak ku pangeran mati-matian nak belok perempuan. Mesti pangeran itu secara hukum itu bela ku entek-entekan. Duga pangeran. Kula setuju wae pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi. Jadi Islam itu bela mati-matian. Maksudnya mati-matian itu tenanan. Maksudnya mati-matian. Ini basa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayat Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran. Sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'tat. Kowe aja geman megang seorang istri, mau nggo alternatif, nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep ngliwati batas. Wala tatakhidu ayatillah huzwa, kowe aja geman dolanan ayat pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ana sing macam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina rawani. Iki to ngel-ngel wong padha mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya macam-macam. Lho nek sing wong fasik malah rata pikir wong karuan fasik dudu hukum pangeran misale terus zina maling wis rata pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir saleh dipikir kurang ajar. Lho tak warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir. Dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar. Mergo abot dadi ulama iku abot. Ya abot bang dadi pengurus NU abot dadi ulama. Ora kayak eskabar aku dadi ulama iku berat.
Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah ora tau duka ngatur hukum sosial, kaya ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mal. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wis lali mbek sing pertama. Tobe lali mbek sing elek, mbek sing gendut, pokoke ana sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes. Akhirnya fatadzaruha kalma'ala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, manane tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wes daripada ngono wes terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah at-talaqu marratan. Wis kowe dipilihan mok loro tok urip. Fa imsakum bima'ruf aw tasrihum. Sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat dia terus tak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Mulane gara ana wong hubungan suami istri apa dibendem mesti rezeki angel terus bulet. Meskipun tak perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rontok maksudnya ora usah dipasutno wis rontok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingine bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'ruf au tasrihum bi ihsan. Terus pilihane mau loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu yang pegatan ya aja kok gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggale ra cocok. Lahir kok padha surupe. Tapi yo alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali kok apa ngono. Lah dicemplungno rahmati Allah ya ra iso padha kurang ajare. Iku apa sanging dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kejo geman wong wedok mbok koyono barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Diarani keceluk di bojo yo nyatane ra kruman. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawiyah ini gawe karangan mempermudah rafa, cara Jawa itu rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mungkin kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama kita sering suan kalau tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadzaruha kal mu'allaqah kayak barang gantungan. Lah kowe nek ulama kan gak tahu mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Maryopo, Waqiah bin Maryopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh ra tau ngaji kan koyo jimat. Ha takokno wong saleh sak donya, nek ora Quran koyo jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben berbes mungkar nakir. Maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben iki. Ya itu baik. Tapi ora tahu mikir semangate Quran ngatur urip iku ora tahu. Beda mek ulama maca fatadzaru kal mu'allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ngene-ngene. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong saleh lakone ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke nek masjid ibadah nang bu swarga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iki padha karo swidak tahun. Padahal sedina minimal mikir 6 jam itu 6 jam ping swidak tahun. Lah nak ping sak umurku. Terus ana wong abid nyanyi, wah sak kaduwen. Cara makom wis apa? Ya tapi ning ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Kaya wong maca Quran iku ngergani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Sik kowe dadi kiai. Maksudnya dolanan nak iya nak ora-ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala tumsikuhunna diraran. Tak kowe geman imsak secara dirar. Allah duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pengiran. Aku coba gawe guyonan. Nak iya nak ora-ora iku pokoke fatadzaruha kal mu'al. Aku iku sing di
Jadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira rasa pegatan siji ya kowe golekne kangilan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila wa atolak. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nak gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nak roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gedhuwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap bae sepanjang ya dek wong mukminah ora oleh rabi kedua saiki. Muang kalau ngomong ya semua atene wong tenan amit-amit tenan. Ngono anggere ana sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca mukmin mesti takjak mengkaji kitab Tarseh ning bab rafa ambek hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Nah, di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk segot taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anaknya bareng ngelakoni sing untuk gaji, saja nih sing gawe ku ulama. Nah itu sing untuk gaji. Sing gawe taklek ku bisa ulama, mergo serah kelakon. Lho saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya jadi penjaman ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok iku Allah. Sampai seperti itu. Wa in aradtum mustibdala zawji makana zawji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Jadi hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kalmal. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wae. Tapi aja cuman juga mempermudah tolak itu ya keliru. Seni tukaran itu kan bagian dari kehidupan, loh. Itu terus noaes nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik saja. Anggap baik tukaran itu ekspresif. Bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, itu cara dadi pener sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gede bojo sing ekspresif, apa? Ekspresif. Nah, jadi cara pemeran itu bagus, apa? Nah, sing gue delek ya bagus. Di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti, wah suami saya bagus, takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripmu analisis secara ilmu ben biasa, apa? Jadi uripmu akhirnya happy, no? Jadi kan ning pelarian, wah bojoku ekspresif tenan. Kok dhisik ora dadi pemain sinetron atau ora duwe. Timbang ekspresif ning omah kan gak ono sing gaji. Bojo akhirnya ya sadar. Wah, semare bojoku, tak amuk malah piye, pinter tenan cekku. Wis ngerti jamu ora enak. Nggih. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing. Tak gelem lah kake ya ora tapi. Jadi tenan ya. Jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyo masalah suami istri. Masih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng, iku ora ini ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora ini. Ngono iku sak IP-mu ora kowe ora seneng. Pemenah mertuamu iya dinge bol. Lah kowe ora mertuamu nek kondisi ngono gedhe mok sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matru. Mati kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada wong. Wis gedhe iki semate ana wong ngene. Kuwi ora sing berbau daerah kono wis. Padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nek kelakuan ngono iki pirsa, senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rontok meh cerai, ape cerai wijek mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo orang raine padha kaya ora gerduwo. Maka solusinya fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nah ketemu ini kan langsung bentrok. Orang ini gue podo neke. Ini serah mungkin iso rembukan. Iku pangeran berso banget. Awang mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fabasu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran itu luar biasa, masya Allah Qurannya. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan. Mereka nak ketemu terus dawe pangeran yurida islaha wa fikillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah ku jek menyisakan niat baik. Wa fikillahu bainahuma pasti ada jalan keluarnya. Mangane kena lagi dengan mbek wong ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mereka
Ya ngono. Lah iku sing dipakai Sayyidina Ali karamawahu wajah ketika tukaran Mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah mau ketemu Ali, wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lha coba genane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu ku piye? Ya kangenan. Ya suwi. Lagi ketemu ning kereta apa ning dira roh. Tapi nak pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan ora usah. Wes jenenge ora lagi wis bener iku cara aku. Wes kudu sing suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiyah iku yo mau ketemu. Lah misale wong tukaran kok bisa ketemu di mana iku tukaran tah pacaran kan lucu kan. Mosok tukaran amen weanan bisa ketemu di mana ayo ngopi-ngopi. Wah gitu tukaran, ayo kita ketemu ayo. Yo jenenge ra tukaran dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah, krungu musibah seneng kan jenenge tukaran. Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya ini bakas pikiran. Karena apa pikirannya ulama, itu luwih apik timbang ibadah wong abid piro swida. Wong abid itu mangkel loh banyak kadang. Tapi yo soleh, wong mangkel itu dosa gue, wong soleh kok mangkel. Tapi kadang mangkel. Pun sering disowani tiang-tiang soleh. Dua el pegane itikaf, orang wedok merem wis soleh pol. Sering sowan kula, nek kula nggih nyucup. Kula gak kuat tak takoki. Pak, sakniki niku madrasah teng desa jenengan urip apa mati? Mboten ngertos kula. Apa sing terkait mlakune agamane pangeran jawabane mboten ngertos. Tak mangkeli wong saleh ra tak mangkeli iku ora tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora, iso pesolatan ta ora, iso najis ra iso dipikir. Sementara ana guru ning nggonku wis mlebu rokokan, rokokan. Sak wenake dhewe. Gus. Kandakno niku. Madrasah kula wis meh mati. Lah murid-murid karep itu dikur. Kandakno alumni kita ajak mulai ngaji ora gelem. Anjuran sing ngandani kan nurut. Badhe mletene ini tapi wedi matine madrasah. Rokok apa? Kangkang lak kono-kono. Tuh kono rokok iki ki latihan aku. Kono rokok jek tak sangoni. Ya nak bingung rene jeng. Nggih Gus. Jebule bingung sering wah nyorot. Ruang saku ora arang-arang bingung ya aduh madane wong iki. Ngono wae dhuwur kudu kan tau tak tili. Tak dilihat sakit ya, wah kiai yang gerisuk nu mek telo dewi, adol telo dewi, monggo murid madrasah anak sore. Di tanah sidik diwakaf nang madrasah. Ya joncong leti muni ini kok parak pangeran ngurus madrasah. Yo temenan, nak mikir ngono yo. Lah yo mulai tene ngono iku mikir madrasah. Sing saleh mau gak mikir. Lah yo mulai nang saleh ngene iki yo hormati sak kadare ora satu kono ora kembarno wis. Ora perlu dihormati wis, penting aja coba. Karena tadi egoisnya. Nah ulama kan beda, mulane innama yakhshawuha min ibadihil ulama. Tetep abid sing ngene iki tingkat khosyai tetep wedi ulama. Abid iki mau wedi dekne mlebu neraka. Sementara sing ulama mau wedi agamane pangeran gak mlaku. Lah wedi agamane pangeran gak mlaku iku sak ndure khosyah, sak ndure wedi pangeran kaya para nabi. Para nabi sing dikuatiri apa? Islam gak mlaku. Para ulama sing dikuatiri Islam gak mlaku. Sementara wong abid kadang mau mikir nasibe awake dhewe. Mun tak tokono rokok, tak sangoni. Kuwas tak hormati tenan. Semua anak iki kula hormati. Ya tani kula nggih sempat kusnudon nak menawa ora sering. Itu lho sering nganti saiki. Apa akhire tak nikmati. Nah, udah iki film. Nah, Gus. Nah, aku anggere ngundang. Terus matekno wong tenan wis. Tapi seneng kula seneng banget. Iki cerita dadi kudu mikir masuk Said Alawi Al-Asgab sing aran kitab Tarsa iku. Bakas bab tolak berapa sering kula sinone. Sampai hampir sarang sing ngaji kula sorogan mesti tak peseni cung. Kowe kanca diskusi cah 10 tapi ro sing alim-alim kita iki diskusikno sing bab iki nggih. Kok gang seminggu ditasehno kula. Karena kita harus bikin cara supaya perempuan ini kalau ngalamin gitu ada solusinya. Lah termasuk itu yang dibuat para ulama ketika bikin taklek napa? Mana kula celing ya ana wong rabi ora pati santri mesti kon maca taklek. Yo nanti beliau ikut menyaksikan. Kalau nggak ngotot anggar kalau ngapain santri ini buat apa yang mau cetak lagi, tapi masih rai-rai raja. Ah, waco, sing banter. Tak ada banter barang ben seksine akeh. Dadi kok nak karuan kowe sesuai taklekku nang ucul nang wis. Kadang mertuane lagi seneng yo. Seputi to Gus, wong lagi rapi kok sebakas ngono. Lah nek gelem ya wis. Nggih. Ini jenenge lagi rapi meyakinkan. Entah ini ya. Rai-rai ngene iki tak meyakinkan plus.
Niki boten krana ulama sinis, mergo ulama kabeh kepengin cara suami istri aja sampai sing dikuwatir Al-Qur'an wa fatadzaruha kal mu'allaqah. Maksudku betapa apike ulama. Cukup sampai wong wedok iso ben ngalami kal mu'allaqah barang sing di kan. Niki jogeman gedeng ulama kualat masa rokokan dengak-dengak ngono ngono sebelum mikir madrasah kula mati kowe. Lah pejabat niku ya sebagian itu banyak ngerti kalau kiai kadang ya begini mbek kula saya kira nak kok Gus niku sumbang nolak gak wong iku ribet ta menurut ya apa ya dadi kena apa kok tafakkur saatin khairun min ibadati sitina napa maksudnya mikir ngono iku ora mikir nasibmu dhewe lha apa dihormati pangeran mikir nasibmu ana ulama kok mikir nasibmu anakku akeh warisan radu iki bicarane ngembangno. Iku ora mikir iku tomak iku jenenge anak-anak. Mikir iku ya sing mau mlakune agama. Lah anak misale ulama kok mikir anakku akeh iki piye-piye sup nasibe iki jenenge ora mikir dul-dul. Jenenge khauful fakri wa difakir. Iku ora ulama tok, masa wong awam mesti fikir. Berarti pas iku dene ora selerane ulama, selera wong awam. Nah ulama tenan mikirnya gak ngono. Anakku akeh alhamdulillah sing urip-urip agamane pangerane wae. Matur nuwun Gusti anak. Misalnya masalah ya, kayak masalah ke, mari ganjaran kata Gusti matur nuwun semono terus. Kok sesuai wali dhewe. Pas wali dhewe diangkat pangeran Islam umul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Pasti tesuripe difasilitasi pangeran cek babagan dunya, cek babagan akhirat. Semut wa metaqillah sallahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi carane ngono cukup mikir ngono kiai mikir masa depan. Kiai kon bayangno sesuk mati. Wa amali akhiratika ka anak katamu tuh. Dia kok mikir masa depan. Ngono kon kuliah ben bakas futuristik. Ya kon bakas masa depan barang. Ya iki kok urip mestino mikir agamane pangeran. Cek uripne alhamdulillah urip meneh. Beli mati-mati ora masalah tetep bayangno sesuk mati. Ya iku fikratun fi ayat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati